Heeh. Dah menek bening kae. Nek bening merem. Ora rasane moni aku iki. Saiki wis betah melek aku wis betah melek aku. Ayo sampeanku akeh saiki. Neno. Nyata lamun satria Jodipati Panjenengan ajar sesindenan wit umur pira Mbak Fahmi? Wet kelas 3 SMP, Bos. Kelas 3 SMP sajar sinden. Nggih. Lah biyen kok iso dadi penyanyi orkes Melayu ki maune piye? Nggih, awale kula menika nderek orkes, terus teng nggih 17-an ngoten nika wonten rijing ngoten kula menek-menek ngoten. Oh. Oh, aku biyen etuke yo ning wit iki. Rumangsane Anilo. ha iya. Wah, wong wedok penekan nggih. Kuwi wong sing seneng usaha ya ngono kuwi. Nggih. Menake sing lanang nggih. Ayo. Paraku Nano. Ya. Kodek simbar jajah yen ngantika gerang pindah kunto Ayo bagian pambeksa siap. Ayo Bu Suliah. Wah. Bu. Iya. Saya setunggal Bu sinten iki? Musibah. Ora kok ya. Mbak Suci karo Mbak Dita. Ayo kene. Anu. Maka. Dasar Sing ngendang karo satria mengleng ya. Prawira Rama. Ayo. Eling Ayo. Siap. Ayo siap sih. Ayo. kelak heling Yuk. gunung